Sajen Jemaah Legi, wong Jawa kuna lur duwe kebiasaan setiap 8 dina pisan utawa 36 dina pisan kuwi pasang sajen nang sentong tengah. Tujuane dingge sedekah lur. Lah, sedekah kuwi lur penemune wong Jawa lur. Kuwi ora gur nggene menungso karo kewan, tapi nggene sedulure sing ora kena ya kena disedekahi. Mula wong Jawa kuno kuwi pendak Jemaah Legi pasang sajen. Tujuane lur, selain sedekah ya ndongakne para leluhur. Tegese apa? Sanak kadang sing wis do ninggal suwi kuwi didongakne setiap 8 dina pisan dinane Jemaah Legi. Dadine tujuane ya apik lur. Sedekah ya ndongakne leluhur, muga-muga leluhur kuwi diampuni dosane lan dijembarne kuburane lan ditampa kabeh ngamale, isa uga muga-muga ya entuk syafaat Kanjeng Nabi panutan, yaiku Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jumeneng Rasul.